Anakku lanang Puntadewa kula wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Ibu Bratasena. Kundi Babu piye? Apa dene sira Permadi? Lakon ingkang wis kelakon dadi kaca benggala. Ternyatane wong urip ana ing alam padhang kuwi saknyatane ora isa digagapi nganggo nalar lair. Buktine nalika wong atuwamu ing Ngastina paring dawuh kelawan sira kabeh yen to bakal balekake negara Ngastina marang panguwasaning Pandhawa. Nanging tinemune nalika anak-anakku Pandhawa sowan marang Praja Ngastina tumuli dipasanggrahake ana ing bale gala-gala ing kutha Pramanakati. Ora kanthi kanyana-nyana ya merga saka watak candhalaning Kurawa ingkang kasasapan jiwa nista. Wekasan mentala kelawan kadange dhewe ya kuwi kowe diobong jroning bale gala-gala. Puntadewa Werkudara padene Permadi. Lelakon ingkang mengkene mau samesthine aja mbok anggep yen to iki dadi rasa gething ing para Kurawa marang sira kabeh. Nanging iki dadi pacobaning sing gawe urip tumrap para Pandhawa. Ya mung Kurawa ingkang dadi lantaran pacobaning Sang Maha Suci tumraping para Pandhawa ya nggir. Pundi Babu? Bratasena piye? Yen perkara wong urip ning alam padhang mati uriping menungsa pancen gumantung marang panguwasaning Gusti. Nanging tumrap aku iki dudu cobaning sing gawe urip. Cetha-cetha iki dadi tumindake para Kurawa ingkang pancen duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Mula bareng tekan ngalas Ngeka Cakra tak olak-alik nalarku. Tak olak-alik tak gelar tak gulung pamikirku. Niatku mung kepengin bali marang negara Ngastina. Aku bakal mbarang ngamuk. Aku bakal malesmu dituwuh lara wiranging Pandhawa ingkang wis digawe cilaka dening para Kurawa. Bratasena, yen sira nguja kelawan mubal babaling kanepsun sayekti lelakon iki ora bakal rampung. Dak jarwani yonggir kamukten ora mung menang negara Ngastina, nanging tumrap ibumu Kunthi, wong mukti mono luwih kepenak lan luwih tentrem sarta ayem yen tanggane mukti mau sarana bebodro dhewe. Aja banget-banget nggonmu tansah nyadong marang tinggalaning wong tuwa. Ya bener negara Ngastina kuwi tinggalaning swarga ramamu Sinuwun Prabu Pandhu. Nanging samengko wis diasta dening wong atuwamu ya kuwi Kakang Dastarastra. Mula ora aneh yen to tumuli Kurawa duwe niat kepengin ngukup negara Ngastina. Pandhawa mbok menawa iki dudu pinesti dadi nugrahaning anak-anakku. Ngastina dudu dadi nugrahaning anak-anakku Pandhawa. Mula aja nganti kendho sing dadi rasamu. Aja nganti kendho sing dadi ciptamu. Ayo, malah perkara iki didadekake pancatan. Nggonmu lan ipun-ibu mlebu jroning wana Ngeka Cakra kene. Sinambi nglakoni tapa brata prihatin. Ngerti dhewe to nggir waing prihatin kuwi bakal yawah kamulyan Pandhawa. Welingipun ibu sing prayitna ngati-ati. Jalaran alas Ngeka Cakra iki alas ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Sing luwih kudu mbok gatekake ya kuwi adimu Pinten Tangsen ingkang tisih cilik. Aja nganti lir wong nggonmu ngulatake kelawan adimu ragil kembar ya Bratasena. Wah, iya. Adiku kembar tak gendonge. Monggo Kanjeng Ibu, kula mboten badhe tebi-tebi saking Maduka Kanjeng Ibu. Muga-muga sakwise metu saka ngalas mengkono wujuding Karang Pradesan. Nggonipun Ibu lawan sira kabeh birasa sawetara cumandhak ana ing Karang Pradesan kono. Sinambi nata pikir sarta sinambi ngrantam apa ingkang bakal ditindakake dening anak-anakku inggih Ibu ngestakaken dawuh.
Menawi tila mekaten monggo Ibu kula dherekaken, monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken Gundi Babayu tindak dhisik tak tutke Gundi Babu. Bojleng-bojleng iblis lanang padha cek-cekan. Mban Niken Prastiwi. Sawetara nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning sun Padhararja sapraptamu Mban. Tansah pinayungan ing kawidadan ring sambikala nggih kula abiyantara Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Baka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa gawe gedhening atiku hepate Gupala. Wonten dawuh sinuwun. Prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning sun kula non sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji, ya tak tampa gawe gedhening atiku. Apa ta sababe dina samengko aku nglumpukake para kawula Sentana lan Nayaka Neka Cakra. Mban, kula wonten dawuh. 3 dina kepungkur wis ana kawula sing caos dahar kelawan aku. Wujuding jalma menungsa ingkang wis diburai bumbu rujak. Kuwi dadi pekaremaning Nalindra Ngeka Cakra Prabu Baka. Mula aku gawe pernatan sapa wae ingkang urip ana ing Ngeka Cakra kudu ngaturake ya kuwi sawijining menungsa ingkang dadi cadhong daharing Prabu Baka. Monggo wektu dina iki ta itung wis ana 3 dina ora ana ingkang paring menehi cadhong dahar kelawan aku, Mban. Iki sapa ingkang kejibah sarta kejatah ngaturake daharan kelawan Prabu Baka. Miturut pawarta ing sampun kula tampi menika dawuh wonten ing Kademangan Manahilan. Kademangan Manahilan inggih ingkang dipunasta dening inggih menika Demang Hijrapa. Monggo kula sampun paring dawuh kalian sangganing para wadyabala Ngeka Cakra supados paring dawuh kalian pun Demang Hijrapa. Ngaturaken salah satunggiling kulawarganipun kinarya cadhong daharipun Prabu Baka nanging kula nyuwun mapunten. Engga dinten seprika dereng wonten kabaripun sinuwun. Mestine kowe kudu nanjihake karo Demang Hijrapa. Yen wis ana 3 dina iki wetengku wis katon krasa luwe, mula kudu enggal cekat-ceket ngaturke menungsa dadi padaharing Prabu Baka. Mestinipun kedah mekaten. Nanging nyatanipun dereng wonten pekabaran saking Hijrapa sinten ingkang kedah dados cadhong daharipun Prabu Baka. Patih Gupala wonten timbalan. Piye munggo calon daharku dina samengko saka ing Kademangan Manahilan. Diwaji sembahan kula nadyan ing abdi kepatihan dereng mangertos babakan perkawis menika. Nanging menawi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun paring dawuh supados kula nanjihaken kaliyan Demang Hijrapa badhe kula tanjihaken sinten? Salah satunggiling kulawarganipun ingkang badhe dados cadhong daharipun Prabu Baka. Nuwun sewu sinuwun menawa dipun keparengaken ing abdi Togog menika nyadhong dawuh. Toga kowe darepe atur apa? Nyuwun pangapunten lho, mboten ateges kula menika wantun nglangkungi pangwaosipun Nalindra menika mboten. Ning gandeng kula wonten mriki menika batur menika pangembating catur. Kula menika gaweane tutur-tutur. Nuwun sewu, nek enten tindak sampeyan sing klentu kula wajib beneraken, nek enten tumindak sampeyan sing bingkong kula wajib jejekaken. Niku pakaryan kula kalih mbilung. Monggo pinten-pinten taun niki janjane kula niku wis kepengin matur, nembe menika kula wantun-wantunaken. Kowe arep matur apa, Guk? Panjenengan menika Nalindra. Ingkang nami Nalindra menika kedah saged dados pengayom dhateng kawulanipun. Ana tetembungan Nalindra menika kudu isa mangku, kudu isa mengku, kudu isa momot, kudu isa momong kaliyan kawulanipun. Ayem lan botenipun kawula menika wonten pundhaking Nalindra. Tentrem lan botenipun kawula menika wonten pundhaking Nalindra. Kasembadan lan botenipun gegayowaning kawula menika Nalindra ingkang kedah nglulusaken. Mboten kok kaya panjenengan menika damel tintrim, damel kekes, damel sedhihipun manahipun para kawula.
Lire piye kowe matur kaya mengkono lha nggih. Pendak rong dina pisan sampeyan iku mesti dahar mongko daging menungso. Saben omah siji tenge Kacakra pendak rong dina pisan ngaturake menungso wutuh diborahi bumbu rujak tumunten panjenengan pejahi dados cadung dahar. Kula nuwun sewu lho. Sanesipun menungso menika kula nuwun sewu nika rak ya kathah. Saya-saya panjenengan purun dahar bangsa sayur mayur. Mbok sing apik kok. Buta kok kon maem sayur mayur. Ngene lho Lung. Nek maemi daging mentah. Sinuwun Prabu Baka kuwi ora dahar menungso terus dahar kewan. Satu kewan ning alas entek didahar Prabu Baka. Kuwi jenenge padha karo Sinuwun Prabu Baka kuwi ora nglestarekke satu kewan sing urip ning jagat. Mongko awake dhewe esuk bakal duwe anak, bakal duwe putu. Nek anak putune awake dhewe mung arep roh macan we ora kelakon, mung arep roh kidang we ora kelakon, mung arep roh kancil we ora kelakon. Mergo kabeh satu kewan ning alas wis didahar Prabu Baka. Lah apa ora luwih apik nek nadyan sipating buta ning ya dilatih supaya dahar bobakan sing tak kandhake mau. Sayur mayur. Wis tau weruh ana buta kok jangan kangkung. Wis tau weruh. Ngene ya, Gok, sing jeneng kodrating sing kuwasa ki dhewe-dhewe. Lah nek kowe dijejeli bakmi ya kalu. Kowe diwenehi bayem ya kalu. Kowe kei iwak mateng ya kalu. Kowe merga menungso lumrah. Ning sipate beda karo buta. Buta kuwi ya pancen pangane ya bangsa daging-daging mentah. Daging kewan, daging menungso. Lah iya. Ning ya saora-orane disuda. Lah kowe ngerti ora? Kawula Ngekacakra ki saya suwe saya sithik. Mongko akeh sing padha lunga saka Ngekacakra merga do wedi nek dadi cadung daharing Prabu Baka. Ngono nek tumrap aku nek iso didandani ya didandani. Nuwun sewu lho. Menika mangke nek panjenengan tansah nerusaken anggenipun karem dahar daging menungso menika mangke kula nuwun sewu keklempakaning kawula menika mangke dangu-dangu wantun kalian sampeyan merga pati uripe diancam kali sampeyan. Sampeyan ora tau menehi dana prabaya kali kawula, ngerti-ngerti njaluk daginge kawula, njaluk pati uripe kawula. Napa sampeyan mboten ngemuti, napa sampeyan menika mboten ngelingi? Nek sing mang dahar niku nuwun sewu, nek piyai kakung lak mestine duwe bojo. Bojone kaya ngapa nggone nangis glulu teng omah kelangan guru lakine. Nek sing mang dahar niku pawestri, mestine ya sing lanang gulung koming merga kelangan sing wedok dados cadung dahar sampeyan. Ngoten lho. Kicot mawon sinuwun. Keong. Niku perkembangbiakane gak cepet tur nggih ora bakal entek. Ning nek menungso nggih suwe-suwe entek niku nyemelangi. Nek nganti kawula Ngekacakra menika mengke entek, terus sampeyan dahar Nayaka Sentana lah suwe-suwe entek. Ning nek sampeyan kepengin dahar wujuding daging menungso sing ora bakal iso ngelih nggih, sing lemu togok niki lambemu. Aku ki daginge langu. Ayo wong kowe blesteran biawak karo ula. Ngawur. Blesteran kok biawak karo ula. Ngoten. Kula mengemutke karo sampeyan. Nek sampeyan kenging kula emutke monggo, ning nek mboten nggih nuwun sewu mang terus-teruske. Mengke nek kawula Ngekacakra entek sampeyan dadi ratu ora duwe kawula napa mboten cilaka padha karo sampeyan iku dilengserke kali sifat sampeyan dhewe. Kok wonten dawuh sing dadi ratu nang Ngekacakra kuwi aku dudu kowe. Kowe ming batur, kowe ming Panakawan ora usah dadak nuturi karo aku, aja mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Kabeh sing dadi pekarem aku iki sapa sing mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Oh ngoten ya. Nek kersanipun ngoten nggih kula mung kantun nderek mawon. Prastiwi Wonten dawuh. budhalo ning kademangan manahilan. Tanjihna Demang Hijrapa
Apa ya bisa menehi cadhong pangan kelawan aku yen ora bisa aja kelakon dosa malah kulawargane iki Jrapa tak tumpeske lur. Prastawa paduka Gusti kula ing sinuwun parang nyuwun mampir madal maselan. Patih Kupala wonten timbalan. Odolen lakune Niken Prastiwi. Kritna para wadya bala buta segelar sepapan aku kuwatir mergo aku apal watake Niken Prastiwi. Yen ora mbok tutke mengko ndak mampir sak penake dhewe. Nun inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Niken Prastiwi. Ana maragana Samirana lan warayang wisikan magulingan 5. Sapa iki? Kula ingkang abdi pun demangi Jrapa saking manahilan Gusti. Oh, adalah. Jrapa Inggih. kowe ingkang kejatah entuk giliran ngaturake cadhong daharku apa wis ana menungsa sing kudu dadi cadhong panganku. Sampun wonten Gusti. Menika anak kula Punami Bratasena ingkang sampun kula borahi bumbu rujak. Pekaranipun Gusti Prabu Baka kula sumanggaaken. Wah, dalah iki menungsane. Inggih. Wah. Lakon iso wareg 7 dina yen tak aku mangan anakmu ingkang gedhe kaya ngene. Kula sumanggaaken. Wis kowe ndang minggato. Kowe ndang minggato hak ngregon-ngregoni nggonku nyacah awake anakmu. Ikhlas sebab apa mbelani karo wong tuaku. Tinimbang wong tuaku sing kudu dadi panganmu aku wae sing kudu mbok pangan. Woh ladal. Gedhe ning isih empuk dagingmu. Mapano tak tujang nganggo siungku mrocos getihmu tak sesep wah dadi isen-isen ning wadhukku. Wah. Wah, edian ala tenan. Wah. Wah. Aja sumungah sesungaran. Oh, angune Jrapa arep wani karo panguwasa Ngeka Cakra. Anggepe dumeh kowe gedhe, dumeh kowe sentosa Birawa. Kowe iso ngalahke Prabu Baka. Ayo, kake
ketokno kasudebianmu. Wah, jebul wadukmu. Waduh! Oh! Oh! Hey! Ah! Mampus we. Ndarawarku Bratasena seperekke. Ayo. Cokot Barat jaringamu slup. Sing ngono suwane mapluk. Heeh. Jabut kukune cul ususe mak plotro. Modar, Tru. Wah. Merdika kawula Ngeka Cakra. Wah, merdika kawula Ngeka Cakra. Monggo, Gus. Iya. Gunjang gancing langit kelap-lapatun lergin sanging risang mawe gandrung ngantunaken panuwun Ki Raden dene panjenengan sampun saged nguwali bebantan kamurkanipun Prabu Baka satemah para kawula sak Ngeka Cakra kados dene uwal saking regemanipun Prabu Baka satemah dados negari ingkang merdika lair lan batosipun. Yo. Tiba padha-padha demangi jropo. Inggih. Gusti Ayu Dewi Kunti. Menapa demangi jropo? Kula rumaos kepotangan budi kaliyan para Pandhawa. Mboten namung kepotangan budi nanging kula kepotangan nyawa. Panjenengan sak putra ingkang sampun saged milujengaken nang kula sak kulawarga mila kula sumpah prasetya dipun seksekaken keblat papat segara gunung isining rina wengi. Kula badhe sumpah mugi prasetya kula menika dipun mirengaken dening Gusti. Benjang menawi badhe tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula sagah pejah dados tabuk tawuring kemenanganing para Pandhawa menika sumpah kula Gusti Ayu.